liwasan limta iman abada ala al-habib bika khairil khalki kul limi wal-habib ul-ladhi turja syafa'atuhu likulli haw liminal akhwali muhtahimi. Mumpung durung ketekanan malaikat juruan mati, ingatlah wahai saudara-saudaraku, sedur-sedurku, jamiah lingseruni, bersungguh-sungguhlah dalam belajar dan mengaji ilmu agama. Mumpung kita masih hidup, belum kedatangan malaikat Israel. Kulolan panjenengan Wang Sulono, pitakonku marang siro, saka ngendi siro iku, manang ngendi tujuan iro. Wahai manusia, jawab pertanyaanku kepadamu. Dari mana kamu hidup dan kemana tujuanmu hidup? Kulo gesang tanpa nyono, kulo mboten gadah sejo. Mung kersane kang kuoso, gesang kulo mung sadermo. Hidup kami tanpa disangka, tanpa dinyana. Kami tidak punya kehendak, semuanya hanya kehendak Allah yang Maha Kuasa. Kami sekedar menjalani hidup. Sak temeni gesang kulo, sak menika inggih wonten ngalam dunya. Dunya ngalam keramaian, isine mung apus-apusan. Yen sampun dumugi mongso nuli sowang kang kuwasa. Siang dalu sinten nyono tekane sing njabut nyono. Jika sudah datang waktunya kiamat, kami akan menghadap kepada Yang Kuasa. Siang malam, siapa yang menyangka datangnya sang pencabut nyawa? Urip nang alam dunia iku mung sedelok, ibarate wong kang mampir ngombe njupuk nang genuk, bakal ngalih panggonan yo iku nang akhirat. Yen sira kapendhem wonten kakubur, kembang kambujo iku tetenger wonten maesang kula. Yen amalipun namung sekedhik, bakal peteng dedet panggonan kubure. Mergo akhirat anggon sejati ini mung amal becik sangu nih. Ingat wahai saudara, hidup ini hanya sebentar. Jika kita nanti pasti pindah hidup di akhirat, tempat kembali yang sejati hanya amal kebajikan sebagai bekalnya. Yen wis nang alam kubur suwanmu marang pangeranmu, sopo kang dadi kancamu, opo kang dadi gawanmu?
kang nyelametke awakmu ya iku awakmu sing pas ngaji iki. Kanca-kancamu pandungane. Iling pangiling sak kancamu iku dadi slamete kuburmu. Sewaktu-waktu engkau menghadap kepada Tuhanmu, siapa yang akan menemanimu? Ya, bekal apa yang engkau pernah ngaji itu yang menyelamatkanmu. Duh Gusti, kula sowan marang panjenengan. Kula muji wonten panjenengan. Yen kula miji tanpa rencang, tanpa sanak, tanpa katang, tanpa bondo, kula katilaran Gusti. Gusti Allah ngendika, lamun kuwi nangis getih, lamun kuwi njaluk sepura marang aku, yen wis kuwi kajabut nyawamu, kuwi ora bakal tak sepuro kecuali amal telung perkara. Idza mata banu adam ing kota amalu illa salas. Ing nalikane mati sopo anak Adam, iku bakal padot sopo amale wong iku kejaba telung perkara. Siji amal jariah, nomor loro ilmu sing ono manfaate, nomor telu anak kang soleh. Opo amal jariah iku? Yo iku bondomu, batimu, keuntunganmu nalikane kowe kerja nang alam dunya, sing kowe dikei kekuatan dening Allah kanggo kerja. Keuntungane batine iku sing kok tasarupno marang langgar musala lan masjid. Iku yen masjid digawe sembahyang, lamun kowe ngapejah wonten kuburan, iku iso dadi damare kuburanmu kang dadi padang. Iku sing iso nyudo siksamu, ilmu kang manfaat. Walaupun hanya seayat, jika engkau sampaikan, jika engkau bisa membaca Al-Fatihah, nanging engkau tular-tularkan. Jika engkau bisa membaca Al-Fatihah dan Bismillah saja, jika ini engkau tularkan dan engkau amalkan, jika pada waktu saatnya engkau ngapecah alias mati, yen sing nate kok wurui, sing nate kok wulangi, iku diwoco, iku iso sumerambah mili wonten kuburan panjenengan dadi adem ayem wonten panggonan kuburanmu. Iku ilmu kang manfaat. Apa maneh kowe ngaji nangai barang kang ngaji, yen sing wis aji sing kok tinggal nggone alam dunya, iku bakal isok ngajeni awakmu marang kuburmu. Lamun kuwi ora iso ninggali dunya brono marang sanak kadangmu lan anakmu, ninggalno dunga. Duh Gusti, kula sowan marang panjenengan, kula miji tanpa rencang, tanpa sanak, tanpa kadang, napa malih bondo amal kula mboten gadah. Gusti, kami sendirian
menghadapmu saat ini dalam kegelapan, tanpa teman, tanpa kasih. Hartaku sedangkan tertinggal ada di dunia yang dulu kami eman-eman, tapi sebelum aku nikmati, malaikat Israel menyapaku sampai aku keliang lahat. Sungguh aku menyesal. Yen manungso sampun pecah, yen manungso sampun kapundhut dening Allah, kaya dene manuk miber wonten kurungane, lawon putih sampirane, lamun nyowo sampun uwal saking griya sawah, lamun nyowo sampun pisah saking jasad, najan nangis sanak saomah, nanging kempal boten betah. Jika sudah mati, seseorang akan pisah dari rumah, sekalipun sanak saudara dan sawah, tertinggalkan anak istri menangisi. Padahal kalau hidup berkumpul terus rasa, terus rasanya seakan abadi di dunia. Ternyata nyawa pun tidak betah. Senajan berbondo-bondo, morine mung sak sarung ombo, anak bojo moro tuwa, yen wis nguruk banjur lunga. Yen urip tan kebeneran, yen urip tan kebeneran, bondo kang sak pirang-pirang ditinggal, ditinggal dienggo podo rebutan, anak-anak podo keteteran, anak-anak podo rebutan. Eling dining dungone Kanjeng Nabi, Tuh Gusti, kula panjenengan uripaken kanthi miskin, kula sampean kembulaken kalih tiang-tiang miskin, cabut nyawaku dalam keadaan miskin, ya Allah. Iki dungane Rasulmu, kue kaya uper-uperan dunya galugalan. Jika tak benar dalam menjalani kehidupan, tak mampu mendidik dan mengarahkan keluarganya ke jalan yang benar, sehingga anaknya keteteran hidup tanpa arah, materialistis lupa jasa orang tua, yen sowan Kang Moho Agung ojo susah, ojo bingung, janji ridhone pangeranmu genggemen amalanmu, amal soleh tan mung siji dasare waton ngabekti nderek marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbil Mustafa baligh makho sidana wa firlana mam
Ramadhan ya wasi al karomi wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal akhwali muhtahim. Sholat miras nyambut damel lenggasi nambi lumampah amisuh nanging wicanten kesahan kalian tilem ananing napas kita tandaning jiwa kita ananing getih kita tandaning roh kita ananing jasad kita tandaning roh so kita ananing krentek kita tandaning nyawa kita. Gusti Allah Kang Maha Suci ora kingsir kahanan jati nyekti dateng semugi sekabeng alam niki. Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawatul khalim wa anta ni'mal karim. Mula dulur pada sujudah syukur marang nikmate Allah sedaya hukum ketuwe Allah sedaya makhluk balik nang Allah. Ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawadul khalif wa antani ma'uim. Ojo tumeh sugih lan pondoh yen pangeran paring loro pondoh akeh tanpa guna dokter mong rekoso. Ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawadul halim wa antani ma'uim. Mula mumpung siro soke infak ojo wegah wegi darmo condata ditake tetulung jo pilih pilih. Mula mumpung siroh waras ngibadah kanti ikhlas yen leloro lagi teko sanak mumung bisa ndungo. Ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawadul halim wa antani ma'uim. Mumpung sirah isi gagah mempengonyengkut ojo wegah mengko sirah yen wis pekun ojo nongso karo getun. Mumpung kamu masih kuat masih gagah kiat engkau beribadah jika engkau sudah loyo jika engkau sudah pekun mana mungkin engkau bisa beribadah. Mangkane sing ikhlas kanca padha ilinga uripmu sing ngati-ati mung sepisan ana dunya yen wis mati ora bali. Gusti Allah wis nyawisi
Islam agomo kang sejati, tatanan kang anyukupi, lahir batin kang mumpuni. Gusti Allah pangeran kita, Al-Quran pedoman kita, Nabi Muhammad panutan kita, umat Islam sedulur kita. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Karim, antal jawadul khalim, wa antani mamuhi. Ya Allah kang maha suci, kulo nyuwun ilmu sejati, lawan ngaji lengsir wengi, nyontoh dateng Kanjeng Nabi. Mugi Allah paring ridho gesang kita wonten dunya, selamat saking bebaya, teng akhirat melebet suwarga. Amin, amin, amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, antal jawadul halim, wa antani malmu'i. Amin, amin. Ya, ya Allah, ya Rahman, Allah Rabbal Alamin, mugi paduka ngabulno sedaya panyuwun.